500 lah salepan. Salepan tak 500. Salepan 500. 500. Wis metu pira? Gawe wis pirang lepan. 1, 2, 3, 4, 5 lepan. 5 lepan. Salepan 500. Apa tau? Lagu wis apa? Kalau jagung. Wis dibingi santet ya, Pak. Kae anturaanku to. Ora udo. Yo gak tak go ora ono. Oh iya, masalah. Aku ning kok Jagung wis ora, Bos. aku ning Balon. Kidul kan gak tabuk nih. Sing keloro nek diabuk ndelok kidul. Timbangane ndelok gak tabuk nih, tak awulayan gitu wi. Aduke tak di moro-moro ae. Mati-mati. Jadi anaknya digudi. Bisa ngolehna separo. Maksudnya piye? Ngolehna pokok 15 ngolehna 30 iki wis pempengan. Ya ki aku mau ngono wi, jelas ngono wi pin. Wis pempengan. Dadi ini pokokku 15. Entuk sawe. 30. Iku wis pempengan nek gak awakmu dhewe dileput gak ngolehna. Dilepot apa bengi-bengi kok Ya nek gak awakmu dileput gak ngolehna dhewe. gak kenal duwe. Iya gak ngolehna. Nek ngono kuwi carane kalah. Iya. Nek wetok apa? Apa aku lho, kadang nek gawe bridging lho sistem bakal kudu teto mah. Ya bener. Ngomong Dia kalah lek kowe. Lek putar to. Lah iku nek ngono kuwi iso tembus garapan kuwi iso tembus 17 tengah tembus. 17 tak ya. 17 tengah sampai 18. Lah 18 apa dadi 30 kuwi wis jagoan. Jagoan. Nek perkiraanmu Tapi kira aku nggo nemen kok lene 4 ton. 4 ton dadi duwe nek 5.000. 20. 20 bongko to. Nek tadi 2.000 e pingguran. Wis aku jajalan. Dadi 2.000 ton main sakmono itu. Wis aku jajalan. Lah. Iki kalah nek ngono padha ae. Wis tak hitung lho. Iku sangolane selawe iku pempengan. Nek menurutku lah, nek aku lho cita-citaku iku. Gatel kuwi modal iki 10 ngono ya wis. Modal 10 bisa tembus 20. Ngono karepku. Tapi nawine 10 kilo mentok itu 5 ton. Mentok 5 ton. 5 ton jentuk duit selawe itu. Selawe ini nak rego iso api. Terus modalnya 18. Ini nak iso api. Api saya api iki. Pokoknya gue ngene udan api. Nah, ya apa yang kon mudung udan. Lah. Mati mama. Ngono ya, Bin. Mata di kacane to iki kok. Karto yang ngono gagak lo. Urung tau sasi 9 urung udan. Iku udan nang sasi 10. Durung, kon mengko panene 10. Gue sasi 10. Jagungnya umurnya paling gak 105. Yo gaji sasi 9. 110 lho sasi 9. Sasi 9 tanggal 14 aku wingi. Jagung ini jatahnya paling minim 105. Tak hitung 110 dino. Mingko dadine niku panane niku Paling gak. panane niku sasi 9 tanggal 14 iki. Jagung ini kuwi nak bisa naga melano nak modal tangan di situ. Isil biji. Nah, Kalah kok nih. bongko mesti ora duwe. Ora entuk apa, Mas? Ora ora. Dan nak modal tangan, ya lah, kamu baru. Jadi abuk sekilo paling minim 350 tak sak. Ya lah. Obat paling minim 100. Terus sekat nah. 100 wis kita bro 450. Wine paling gak mulai 150. Wis niku 100. ngaten yo. Iku urung penogone urung nyemprote apa. Tak lakoni dhewe nyemprote sak apa-apane. Ora gaso ngenyangi dhewe. Nangis. Mulane rungono. Tapi mingko nek 8 kilo perkiraku tembus
10 ton. 10 ton lho. Akeh men 10 ton ya ora ambek 10 ton gak mungkin malahan. Tapi nek tembus umpamane wi tembus 6 ton iso. 6 ton. 6 ton wis andalan. 8 ton lho. Nah 6 ton, 6 ton. Lah ngoyo. Ngoyo 6 ton ngoyo. Ngoyo. Nek 4 ton wis mesti Nah, 4 ton itu ya teka-teki. teka-teki. Nek 5 Nah, 5 barang ini si teka-teki. Teka-teki dia. jagung ini sekilo ngolehno 5 kental wis jaduk jagung. Lah, Kudune kan 6 Iya. kental. ketekoke bolone kae. Kental jagung. Nek perguru rene we. Padha kae. Buat jago ki aja kudu perguru kok kene. Itu. Ya, idine acil. Jirene ade iki kok entuk 4 ton. Lah, Bongko to nek 4 ton rugi R to. padha iki. Iya. Yo, itu nek Paling akeh entuk kudu itu 4 paling akeh 4 ton. Kayak modalnya ade kira-kira untuk 10 ya. Tak 10 kan. Tuh. 10-an. Lah iki kok jek ngapek teko kono ne. Iku tembus 15 iki niku. Apa-apane. Nek itu 4 ton regane 5.000. Duwite entuke nggo 20, iya to. Nek 4 ton ping 5.000. Apa ping 5 kan 20. Dite 20. Modale wis 15. Nah, itu gua apa-apa nek. Nek 17,5 lho ya. Berarti ada 2.000 juta. Jalan ke terus catatan. Wes jalan kita piro? Wes tak catet. Jadi kan terus itu jumlah piro. Besi ramai ada yang ngitung belas pada. R di rugi. Ini jadi ngitung. Kayak Hanya jadi. Kuwi tebale ngono jenenge. Ada kono. Tapi bener ya dia ngomong. Kudune sak kilo entuk kudune ade paling ora. Paling ora 6 kental. ya saiki teko wong kampung baru ki ngecek kok jagung ki nek sekilo lae piro ya. Ngono teko. 7 kental. Kita ki sak apane sak lobot. Yo, sejak Lah dene salah kok udah mulai nih yang kental panen. Jadi ini kalah sih. Wis pada denger aku. Wis sarapan. Wis aku sarapan. Udah sarapan sih. Tasik. Ngomong. Jadi ngono kalah to carane ngono. Rusak to. Tapi kudune gak di, nek miku entek 7 ton, 7 kentalan, 7 kentalan. Kok wis kene kabeh. Wis to naga iso nyanyi dhewe nek. Tasik Mas gone. Lah iki modele di Sing kopi wong. tapi gak Loh, gak apa-apa nek sing putih iki gak apa-apa. Gak apa-apa wong putih rawa. Orang ngono Mas Budi. Maksudnya pamane loro ngono ya, Dik. Ini sing kene putih, sing kene tak gua. Lah tapi kan nyudo to. Iya termasuk lho. Kayak wakeh iki. Lah iya, Wis mangan kok cek isu-isu iki. Tapi jaduk ya. heeh. Wis to. Napa? Ono tradisi nih biar kaki. Biar kaki nih ngono e. Nek 5 tahun sak lho kene. Wis to, ayo iku to jajalan. Yo, jajal. Jaga cah loro ki lho. Wes sarapan lho, Mas. Itu to. Jagung sekilo mulai 5 kental nek jagung-jagoan gak mulai. Oh, ngono. Lho, pakai untuk 7 kental. Lah, alah, wis to. 1 kilo. Nak jagungnya rada arang, utuh bisa ngolehno. Kalau arang utuh. Utuh. Putih kenek lah. Ora nek jagung iki utuh. Bisa. Ya kaki ini lho. Harapan cek bewarek lebar panen jarang kok. Ngeri ini. Jadi ngomong ini kok ono jenenge nek dhuwur entuke patang ton, kaya awake dhewe entuk 4 ton.
wong kono wis langsung wis kalah. Anggap ae ngono. Tapi nek wis luwih kok 5 ton, lagi iso menang iki. Jadi tengah-tengahane iki 5 ton. Ini teko 5.000. Lo kan nek teko 7.000. Disuruh Iso aku yakin. Iso kenapa kowe guani? Aduh.